Kurban sikap mencela menceli. Panglimbang 5 menit dina Minggu Kliwon tanggal 23 April taun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 22 ayat 14 tekan bab 23 ayat 56. Mencela-mencele mujudake sikap kang ora ajeg lan jejeg ing wewaton. Basa menterenge mono ora konsisten. Wong Jawa ngarani sikap mengkene iki nganggo tembung esuk tempe sore deli. Ana meneh kang mbasakake ilat tanpa balung. Marga mencela-mencele wong ora bisa dipercaya. Angel dicekel buntute, angel dietut karepe. Dene mejambabe maneka werna kayata ora duwe prinsip lan pengin slamet. Terus apa? Sambung rapete karo riyadi Minggu Palem iki. Minggu Palem ngelingake kita marang bebayane sikap mencela-mencele. Sikap mencela-mencelene wong-wong Israel nuwuhake kurban Gusti Yesus. Amri gamblange, ayo kita sethithikake rerangken ibadah Minggu Palem. Ibadah riyaya Minggu Palem kapirang dadi loro, peraraan lan ibadah Ekaristi. Ing perangan peraraan, pasaman suci ngaturake cerita Gusti Yesus mlebu kutha Yerusalem kasubya-subya minangka raja. Wong-wong padha surak mawuran kanthi mbeber jubah kain kepara nyebar gegodhongan lan rencek ing dalan kang bakal dilangkungi Gusti Yesus. Pamriye supaya berkah Gusti Yesus rumentah marang wong-wong mau. Ing sorak mawurane wong-wong mau padha muji-muji Gusti Yesus minangka putraning Daud. Hosana, hosana, hosana putraning Daud, pinujiya kang rawuh atas asmaning Pangeran. Kaya-kaya patrape wong-wong mau dadi gegambarane kasaguhan kanggo teluk lan tunduk ing ngarsa dalem. Swasana malih grembyang dumadi ana ing waosan Injil. Ing kono Gusti Yesus kabesta, kapulosara sarta kadabyang kaladikake menyang para panggedhi praja. Para prajurit padha nyecamah, ngundhamana lan laku duraka kanthi nganingaya. Ing ngarepe Pontius Pilatus, wong-wong kang sadurunge padha muji-muji Gusti malih ngipati paturawanuh lan ngajab seda dalem. Kasalibna, kasalibna, kasalibna tiyang menika. Ing wektu iki, sugenge Gusti Yesus puput ana kayu pamentangan. Para tresna pelem kinasih kaya dene sikap mencela-mencelene wong Yahudi nggawa kurban Gusti Yesus. Mbok menawa sikap mencela-mencelene awake dhewe uga nggawa kurban kanca, mitra, kadang lan sapa wae kang padha patembayatan lan reroyongan karo awake dhewe. Para sedulur mau padha lara ati marga karugekake wektu, tenaga, pikiran lan sak piturute. Eman asring awake dhewe ora sadar darbe sikap mencela-mencele, malah marga entuk keuntungan saka sikap mencela-mencele awake dhewe etok-etok tambuh ora weruh. Ndodho sakabehing kaluputan lan ngupaya tego ing panemu bisa dadi kupiya kanggo ngurangi sikap mencela-mencele. Wekasan nanging paling wigati yaiku ayo padha marak Gusti lan pepadha kang wis padha kita rugekake banjur kanthi andhapasur nyuwun sih lan pangaksama. Gusti nyuwun kawelasan. Dulur, wit saka sikap mencela-menceleku, aku njaluk pangapuramu. Suwawi sami munjuk
kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Allah welas apuranto kawula ingkang saking lan asring mencla-mencli menika. Kawula nglenggana bilih sikap kawula menika damel gerahing penggalih dalem margi damel pitunanipun sesami. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka samenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.